Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng panggihan malih kalian Bu Vivi wonten pasinaon basa Jawi. Lah, kangge kelas 12, kelas 12, materi ing bab setunggal semester ganjil inggih menika ngenani unggah-ungguh basa. Lah, apa sih unggah-ungguh basa niku? Unggah-ungguh basa niku basa sing kudune dienggo nalika sampean omong-omongan kalih lawan wicara. Iku nek menawi sampean omong-omongan karo kancane sampean iku kaya piye, nang gurune utawa nang wong tuane utawa wong sing luwih teko sampean, utawa sak pantarane sampean. Nah, tujuan pembelajaran ini napa sih? Nah, sampean bisa ngecakaken unggah-ungguh basa iki wonten kauripan ing bebrayan utawa masyarakat ing sakubenge utawa sekeliling sampean. Nah, mantun iki Bu Vivi bakal ngandharaken materi ngenani unggah-ungguh basa. Sampean gatekaken kanthi premati mangke menawi wonten pitakonan ngenani unggah-ungguh basa sampean saged mangsuli. Jenengan gatekaken nggih video materi wonten mantun video niki. Saiki unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa iku kapérang dadi loro, ana basa ngoko, ana basa krama. Basa ngoko dibagi dadi kalih, terus basa krama ugi dibagi dadi kalih. Sing ngoko ana ngoko lugu ambek ngoko alus. Nek sing krama ana krama lugu utawa krama lan krama alus. Kita bahas siji-siji nggih. Ngoko lugu. Ngoko lugu iki tembunge sing dienggo iku ngoko kabeh. Nah, kanggo sinten? Nah, penganggone basa ngoko lugu iki kanggo wong sing sakpantraran sing wis akrab banget. Nah, sampeyan nek misale ngomong karo kancane dhewe utawa karo adikne iku biasae nganggo ngoko lugu iki. Mari ngono biasane uga kadang diomongno wong sing muring-muring. Nah, wong muring-muring ku biasae nganggo ngoko lugu. Tuladhane sampean saged ningali wonten mriki. Ngoko alus. Ngoko alus iku tembunge campuran antara krama karo ngoko. Nah, tembung kriyane utawa karta kerjane yen misale ana imbuhane utawa wuwane sing dikramakno iku mung tembung linggani utawa kata dasare. Contone, aku dipondhotne buku Risa. Nah, iki kan asline aku dijopokne buku Risa. Nah, sing dikramakno mung tembung linggani jupuk. Tembung linggani jupuk dikramakno dadi pondhot. Imbuhane utawa wuwane tetep ngoko. Di karo ni. Terus gunane kanggo apa sih ngoko alus iku? Gunane kanggo omong-omongan misale
sampean ono bocah sing sak pantaran nanging sik kawit kenal. Nah, sik kawit kenal iku mangkane kudu dihormati meskipun sak pantaran. Mangkane disaranke nganggo ngoko alus. Nah, saiki sing krama yaiku krama lugu. Lah sampe nek ningali teng kamus utawa pepak, krama lugu iki padha karo krama madya. Sing ning tengah biasa ning pepak. Nah, tembunge iku krama kabeh. Nah, krama sing kok tengah iku krama madya. Gunane kanggo omong-omongan karo wong sing luwih tuwa, terus ngomongno awake dhewe. Maksude ngene, misale sampean ngomong karo ibu, lah kanggo ngomongno awake sampean iku sampean nganggo krama madya. Contoh ngene, misale ibuke takon, "Le utawa Nduk, sampean wis mangan?" Nah, sampean jawab, "Kula kala wau sampun nedha." Lah, ing tembung nedha iku kan nek dikramakno ana nedha, ana dahar. Lah, nedha iku kanggo ngomongno aku utawa kula. Nah, nek kula berarti nedha, dahar iku kanggo panjenengan. Misale, Bu, panjenengan wau sampun dahar to. Nah, niku contone. Lanjut. Ya, tembung krama alus. Krama alus iki ning pepak biasane ing pinggir tengen jenenge krama inggil. Tembunge krama kabeh gunane kanggo wong sing diajak omong-omongan sing luwih tuwa saka sampean. Tuladhane sampean saged maca wonten mriki. Alhamdulillah, cekap semanten ingkang saged Bu Vivi aturaken. Matur nuwun sampun ngatekaken materi ngenani cerkak menika wau. Matur nuwun, wassalam.